Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koyok kemanten diselawati tapi gak ono rewangi. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Pimpinan acara yang sangat kami hormati, yang terhormat Bapak-bapak Umaro keseluruhannya yang kami hormati, lebih-lebih al-mukarramun wal-mukarramat, para bapak kiai, para alim saking pundi-pundi daerah, utaminipun al-mukarram Romo Kiai Haji Muslihuddin Abbas. Sedaya kemawon ingkang kita dereaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak asatid, ibu-ibu ustazat yang sangat kami hormati, para santri kakung putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan secara keseluruhan benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin, wong mondok, kula niku nggih mondok salam teng kene mayan. Setahun niku dunggahno ping 5. Tak ira jeneng mulih ngoten jeneng ngono. Nggih, sing dele Hadratus Syekh. Kue kudu manggon kelas kene lali. Nggih. Nggih langsung mangkat. Pirang dino rawuh kon kudu ngalih nang kelas iki. Setahun munggah ping 5. Tadi mboten duwe rapor blas. Tahu-tahu kula niku tenggene aliyah kelas 3, ngoten lho Gus. Nggih ya napa setahun munggah ping 5. Tapi kula pun pasrah mawon. Wong kula mondok ten Kediri niku budal mlaku, mulih mlaku. Mojokerto, Kemayan, budal mlaku, mulih mlaku. Tibae kok yai dawuh karo-karone. Hadratus Syekh Romo Kiai Abdullah Munim dawuh. Sami kali dawuh Hadratus Syekh Romo Kiai Abdul Basir. Tibae dawuh ngeten, wallahi le kowe iki anakku. Kowe ning kene ora ngaji, ora sekolah ritek, ora apa-apa. Tapi kue nek mulih ngelmu ku tak gawakno kowe. Alhamdulillah. Dadi kula boten kenal kitab babar pisan. Dibae ngelmu gawan niku penak Gus. Napa malih gawan katik laris. Ya Allah. Cuma tenggeriku niku dikongkireni kali konco. Konco setunggal kelas, kelas 3 niku katai swida. Konco protes. Bagaimana terjadinya kok sampai 1 tahun naik kelas 5 kali? Terus diminta ujian akhir tahun niku ten latare masjid. Mboten ten jero kelas. Lah inggrih niku lho niku sing beling didele nomor 7.
Ati kula niku nggih miskil. Lah nek didelen nomor swidak kok ana pertanyaan gak wurung nomor swidak terus. Tenampar ditulis yuk romul mar'u fil imtihan yuk romul mar'u auyuhan. Hati-hati. Ya mergo imtihan iki ana sing naik, ana sing jeblok. Ini sore ditulis Zaid karo Karim. Jadikan kalam yang sempurna. Dibae kuwapeh kanggo nulis ning nampur. Arek 59 nulis Zaidun Karimun. Lah kula aku kok nek nulis Zaidun Karimun tetep nomor swidak. Tak tulis Zaidun Karimin. Nggih. Malih guru saking pundi-pundi niku jumeneng ten sanding nampur. Sopo sing nulis Karimin? Kula ngajung kabeh ndudingi kula. Kene malih nomor 1 kula. Di negeriku malah ditakoni. Apa gak ngerti jadikan kalam yang sempurna? Gak ngertos. Lah kok Zaidun Karimun tadi Zaidun Karimin? Terkipe piye? Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida'. Wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun bi akhirih la nasbun musrad. Kal kafu karfu jarin. Rimin majrurun bil kaf. Walamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li anna ismun mufrad. Wal jumlatu minal mubtada'i wal khabar la mahalla laha minal i'rab li annaha jumlatun musta'nafatun. Manane Zaidun utawi Zaid iku karimin kaya rim. Niku kula ajrih kalih Mbah Yai saking bendo bayai Zaid. Sedaya mastani niku waliullah kula nggih miyakini. Ditimbali. Kowe sapa le? Rene, nggih. Kula sowan lenggah teng ngandhap, kuping kula niki dijewewerke wetengan. Nah, kuwi ki basa Arab, nggih, Mbah. Lah kok dicampur cara Jawa? Kula sanes diangkat. Kula diambungi Mbah Yai Zaid kali dawuh. Wallahi manfaat ngelmumu kowe iki putuku dhewe. Mari sak pawirang-wirang nido nangis. Masya Allah. Enten guru malih rawuh kali betok gebuk. Nang arep le. Nggih. Zaidun Karimun nggih. Mbok ganti Zaidun Karime. Ganti maneh nek gak iso ganti tak samblek kawamu. Kula tulis ngandhapi Zuyida Karimun. Zuyida den bekali sapa Karimun Karim. Nyapa kok dibekali ajenge minggat. Wonten malih ustaz nggih ngoten betok gepok wis pisan kas buyar jarene. Tapi nek gak iso nambahi tak samblek ngarepe wong akeh nggih. Ngoten. Kula tulis ngandhape. Zi yada karimin. Zi maes-maesono sira yada karimin ing tangane Karim. Nyapa kok dipaes-paesi terus ajeng dadi nganten. Konco 59 nangis bareng. Angkat tangan. Tidak tanggung ada pertanyaan bagaimanapun. Nah, kula didhawuhi guru. Le, nggih, Pak. Nang dhuwur meja kae. Sarung rokodi. Nggih. Rokok rokbal. Nggih. Kitab rong tumpuk, nggih, duit tanpa hitungan.
iku hadiahmu. Nggih Pak, kula tak anu katen jeding riyin. Ya. Oleh hadiah niku langsung nyingkrih mantuk nama Jogeto mlampah kula. Mboten kok oleh hadiah terus kula tampani ngarepe wong akeh mboten. Ambiyen dening tapekan ten sepeda motor kanca-kanca niku nyusul ten Mojokerto, mbok sepeda pancar niku. Diharap-harap bapak-bapak guru kang nggih mriku. Bapak-bapak guru niku mular piye to le oleh hadiah kok melarikan diri. Kula mboten rumangsa pinter kok ya. Terus iki piye? Rokok iki kula mboten kadah rokok. Sarung duka kersane panjenengan. Kitab kula mboten tau ngaji jadi nggo kanca-kanca. Duit duka kagem sinten mawon. Ya wis manfaat ilmumu alhamdulillah rabbil alamin. Nah, kula ing rene sing dawuh kekaliye Romo Yai dadi kula matur alhamdulillahirabbil alamin. Kula mulih mboten nggawa kitab mboten beto napa-napa. Nggih beto awak tok ngeten iki. Tibake nggih terbukti napa sing didhawuhna Romo Yai hasil. Menawa kadene niku mondok niku nek jare kula ya gak mergo getune. Mergo gumantunge ati dengene Rama Yai sing didhereki, keluargane Rama Yai insyaallah hasil. Nggih. Insyaallah hasil. Enten cerita. Wonten kula critakno asmane Kediri, Gus. Enten Kiai Ampuh niku biyen mondok ten Kediri niku kali Romo Yai wis le kowe gak usah ngaji, gak usah sekolah. Kowe tak bagi ngeritno jaran ampe angon jaran. Kok kira-kira ten mriki Al Mukarram Romo Kiai Haji Musyriku dan apa sedawu ngoten langsung mulai, langsung mulai. Saestu pendinten ngarit, pendinten angon jaran, akhirnya Yai dawu. Awakmu sawana Gusmu nang Blitar, putrane Yai sing teng Blitar. Gawa jaran. Maksude Yai niku jane cepet gawa jaran. Tibae nang Blitar jarane dituntun. Mboten cidhe Blitar Kediri. Telung dina kait pangsul. Ditukani nggih nglempoh. Wong dikongkon gawa jaran ya sampai telung dina kawit teko. Nyun sewu Yai nggih nyuwun ngapunten. Wong panjenengan oleh dawuh nggawa jaran. Mboten numpak jaran. Mulane jenengane didhawuhi Yai lek pun salah paham. Nggawa jaran. Jenengan mboten dawuh numpak, mboten wani Yai numpak kula. Langsung damel surat. Wis surat iki terno nang Gusmu numpak jaran nggih. Sowan dhateng ngriku. Tibake unine surat arek iki peken mantu. Dek. Mergo arek iki temen. Gak dikongkon numpak jaran ya gak numpak dituntun. Ya apa iki peken mantu. Dadi Yai hebat terkenal. Nggih. Areng wis dadi mantune dilokno kanca-kancane enak endi Gus numpak jaran karo numpak jaran kepang. Ya enak numpak jaran kepang wong sikile iso pancik lemah. Subhanallah pirang-pirang kaya ngadene. Pun ngapunten Rama Yai niki nembe mantu. Namine mantune Gus Mubarok. Kula malih kemutan beberapa kitab sing teng riku enten tulisane
Napa ngarani mboten jenenge kamakola ibnul mubarak. Tadi jenenge mboten disebut. Kamakola ibnul mubarak. Ya muga-muga Gus Mubarak iso kaya ngono. Allahumma amin. Tadi tak critakno pisan masalah mondok. Dateng ngriku kalih Rama Yai didhawuhi. Aku iki duwe tanduran anggur akeh 1 hektar. Anggur iku ilang sitok tak usir awakmu. Nah, namine Mubarak niku boten ganteng kaya mantune Yai Lik. Nurut dongengan namine Mubarak niku rupane ireng dibui elek. Nih. Nggih. Mumbelin dhewek. Tibae saking kuwatire nunggu anggur niku ilang. Nek bengi mboten tau sare. Mumet mawon ten keponane. Kali maca selawat mumet. Dadi lawa nggih mboten wonten mara wong-wonge melek terus. Bareng ten kebon niku suwene 3 taun. Rama Yai kali bunyai kali putrine. Pol ayune putrine niku. Jak nyambangi. Lajeng didhawuhi karo Yai, matur nuwun olehmu nunggu anggur selamat, gak ono gangguan apa-apa, tapi aku pekno anggur sing mateng. Ya Allah, nggih langsung dipekno mah. Iki ngono anggur gak mateng. Wong kongkon ngepekno mateng kok dipekno ngene. Dipekno maneh. Duduk iki anggur mateng dipekno maneh keliru terus. Dicukani. Kok cik goblok kembung. Kon kok gak ngerti gambar anggur entah karo anggur mateng. Apa sebabe? Nggih selami 3 taun Rama Yai kula blas mboten tau ngincipi. Dadi kula niki terus terang goblok mboten ngerti anggur mateng kali mboten mateng. Kira-kira aku sing nunggu ya. Nah, langsung Yai niku ndrodos luwe. Cocok tak pek mantu. Yang ngene iki santri istimewa. 3 tahun anggur gak ngincipi blas. Kira-kira dijajari arek perawan masih 3 tahun gak wani ngincipi. Masya Allah. Wangsul putrine didhawuhi. Enak. Aku wis gak iso ndelek pilihan maneh. Awakmu iki ya apa ya apa? Gandengno dadi bojone Mubarak. Ya Allah, kula nderek abah mawon. Langsung diparani Mubarak dalem. Kon kate tak pek mandu. Muni hem, polane gak ana wedok maneh mesitu niku. Calon mertua di hem. Loh kok hem ya apa sih le kok mboten cocok ngoten nggih kula dipek mantu. Lah kula dolehaken sinten oleh ningmu ya ter ya Allah gak ono arek lanang saniki ditakoni kon tak pekno mantu iku gak ono ngoten. Subhanallah
Mulane sak niki gak ono kemanten gak wawuh niku gak ono. Nggih, sing lanang gak muni, si wedok ngenteni. Nggih. Malih ono cerita pring padha pring Mas kayu kelor wono nyanding padha nyanding Mas pupung bapak turu aku kelonono. Astagfirullahaladzim. Saestu dipek mantu. Nggih. Dipek mantu wedi karo si wedok niku wedi. Si wedok niku kasih sayangi nemen. Nggih. Numpak dokar bareng. Si wedok ngumburi depan ame sing lanang. Sing amine mubarok niku antuk mawon. Nek ana kethake dosa pisah tangan sing apuy. Nek ngucapi kalimu ni bismillahirrahmanirrahim sing lanang alhamdulillahirabbil alamin. Umbelin drewer dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten terus. Miler ngoten dosa ame si wedok bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Aja dikirakno mubarok kok ngene. Koyok ngoten niku krana bismillah be alhamdulillah dadi kuncine karomah. Dadi kuncine karomah. Kagungan putra jaler gak niru bapakne niru ibuke lanang tapi rupane wayu saking gantenge dijenengno Abdullah. Ngoten niku beberapa kitab kathah sing dawuh Kiai Abdullah niki. Cuma ten ngriku mboten enten namine Abdullah sing ana niku Kamakola Ibnul Mubarak. Dadi awake gak disebutno masih rupane ganteng luar biasa, bapakne masih rupane kaya ngoten wong bapakne. Dadi tetep sing disebut niku Kamakola Ibnul Mubarak. Mula sangka dene niku panjenengan sedaya monggo wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Wong niku ngibadahi bagus nah wong tuwa gak iso bagusi. Niku jenenge wong ibadahe gak diterima karo Gusti Allah. Nah wong tuwa apik tapi gak ibadah, kesasar laku. Dadi yo ibadah tapi wabil walidaini ihsana hasil nek kaya ngoten. Dadi mulane ten pondok niku gampang gampang ten pondok. Buktine kula ngoten lho. Setahun dungane ping 5 sampai gak duwe raporet. Tapi dawuh kiai wallahi awakmu iki anakku. Nggo kene gak ngaji gak sekolah gak apa-apa. Nek mulih ngelmu ku tak gawakno. Nah, kula nek ngomong lah kaya kiai ngene-ngene, kaya kiai tapi gandhe kitab kula niku kadang dompleng-dompleng. Pun saniki kula matur. Situasi kaya ngene niki. Nggih. Kula wae nggih metu masker. Nggih. Tibake ngene niki gedhekno ganjarane kula kali panjenengan. Siji ati Allah taat dateng Gusti Allah. Nomor loro wa ati Rasul taat dateng utusane Allah, wa ulil amri minkum taat dumateng pemerintah. Jadi nganggo masker niku oleh ganjaran Gusti ngoten nggih. Iki wau ya tak nggo tapi tak sak mosok ngomong maskeran. Jadi niki gedhekno ganjaran kula kali panjenengan. Ben saniki kula cerita sing nomor loro. Kanjeng Nabi dawuh innamal a'malu binniyat
wa inna malikul limri'in manawa. Ini perlu didelok sejarah. Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku ten pundi? Waktu nopo? Kanjeng Nabi dawuh innamal a'malu binniyat wa innamal likul imri'in ma nawa. Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku ten gene Madinah. Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah nggih sebagian kata-kata sing derek Kanjeng Nabi, nggih sebagian kata malih boten wantun derekaken Kanjeng Nabi. Sing derek Kanjeng Nabi terbesar adalah orang-orang fakir miskin. Nggih. Dadi kelompok fakir miskin sing derekaken Kanjeng Nabi. Namine sahabat Muhajirin. Tibae ten Madinah niku dipapak kalih sahabat Anshar. Sahabat Anshar mapak sahabat Muhajirin boten sekedar mapak. Siji perkenalan. Nomor loro ditakoni. Sampeyan mriki mbeta napa? Anu Gus, kula mriki namung nderekaken Kanjeng Nabi mboten mbeta napa-napa. Tibae sahabat Anshar niku ngota. Nek sampean mriki mboten beto napa-napa, Madinah niki tanah kosong pirang-pirang. Dadi sahabat Muhajirin termasuk sampean gak gawa apa-apa, tak main tanah sak hektar. Ana kebon kurma. Lah sampean mboten ngejak bojo mboten. Mboten duwe bojo. Kira-kira ta oleh adik kula ya napa ngoten lho ngene. Dadi malih sahabat Muhajirin niku dadi wong sugih kabeh. Polahane sahabat Anshar pertolongane sampe kaya ngoten. Mulane Madinah sampe sakniki kelihatane terkaya daripada Mekah. Saestu bareng kaya ngoten sahabat sing mboten nderekaken niku krungu kabaran kaya ngoten akhire kata sing nututi hijrah. Mulane Kanjeng Nabi terus dawuh innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mangkana hijratuhu ilallahi wa rasulih wa hijratuhu ilallahi wa rasulih mangkana hijrahu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha. Masih sampean mondok mriki nggih ngoten. Nek mondok sampean iki ana keniatan tahu kuning, tahu Kediri, kitab kuning, kitab pesantri, ayo ngaji rinolan wengi ambek ngliri anake yai. Iku ngelmune yo oleh ngono. Engko ya dalena santri sing ayu-ayu barengan. Dadi Kanjeng Nabi dawuh kaya ngoten niku nalika ten Mekah. Mulane wong Mekah sak niki kata wong sugih Mekah lho ngoten. Dadi Kanjeng Nabi dawuh innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mula saka dene niku kabeh niki keniatane golek ngelmu. Nggih, siji ta. Kejaba taat nang gone Rama Yai napa sing didhawuhaken, kula kare panjenengan kudu yakin. Ngelmune mesti manfaat, Allahumma amin. Niki keyakinan sing wis pokok. Para hadirin, kula mboten matur kathah ngene kumawon ingkang saged kula aturaken. Muga-muga sak anak putu ila yaumil kiamah barokah mondok. Nggih. Dadi minas solihin solihat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kabiru antal ladzi la yahtadil wasifuna liwasfi azamatihi bihaqqi buduhun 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 buduhun. Ya muyassir yassir, ya mudabbir mudabbir, ya musahhil sahhil sahhil alaina kulla asirin bijahil basirin nadhir birahmatika ya arhamar rahimin. Donga sing nomor loro, anak putu ila yaumil qiyamah dijamin karo Gusti Allah. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bittaqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah salata wa salaman daimaini bidawami mulkillah salatan tarzukuna biha fahman nabiyin wa hifdzal mursalin wa surata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil ulwin wa tumittuna tumittahum fi kulli waqtin wa hinin bimahdi fadlika ya arhamar rahimin. Gurung dongano Gus Mubarok, barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair wa barakallahu likulli minhuma fi sahibihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.